bantah kaulaman ing pengucape wong itarodo kang melawani sopoman ala dalika ingatasi mengkono-mengkono tablek wadha utawi wadha mengkau utawi iki wadha mengkau utawi iki iki wadhal mahdul utawi iki wong kang den tinggal wadhal mazhul mongko utawi kila wong kang den tinggal iku muhtiun wong kang luput atau salah jailun tur kang buduh bal ini takota balik lamun nikotake balik ini takota balik lamun nikotake sopo munfit munfitan hadha ing iki iktirat ada ingi iktirat karena mengkono apa mungfit ono iku kafiron kafir ya nama krono setuni barang pa'ala kang lakon ing masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yamma fa'ala iku alhaku kang bener wa sawabulan tekesi bener Allah dirupani perkara ya jibu kang wajib ala kulimu kalabin apa alingkiyadu ta'at manut lahu maring Rasul wal musara'u tayaki-aki ila qawli maring dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wasira khisadri lan jembari ati lahu maring kanjeng Nabi itu mata dalal ala dalika ing atase mengkono qaul biqauli kelawan dawuh biqauli kelawan dawuh Allah taala fala wa rabbika la yu'minun fala wa rabbika mengko demi pangeran sira la yu'minuna ora padha ngimanake sapa kafir hatta yuhaqqimuka saengga ndadekake hakim sapa kufar ing sira fima ing dalem barang sajaro kang gegeran to persulayaan para batu bainahum antaran kafir tumalaya jituran nemu sapa kafir bi angfusim ing dalem atine kafir harojan ing ngeroso abot harojan ing ngeroso abot mima sangking barang kodoy takang hukumi siro salimu lan nrimo sapa kafir tasliman kelawan rimo temenan waqulu ta'ala innama kana qawlul mu'minin innama kana bisni ono pokaulul mu'min idha tu'u ing dalem nalikane den aja idha tu'u ing dalem nalikane den aja sapa idha tu'u ing dalem nalikane den aja sapa mu'min ilallahi maring hukumi Allah wa rasuli liyah layah kumu bainahum yaktini ngukumi bainahum ayyakulu sami'na wa ato'na liyahkumu rana arai ngukumi wa rasulihi ilallah wa rasulih idha du'u ilallahi wa rasulah yahkumu yaktini ngukumi sapa Allah bainahum sapa rasul niku bainahum antarane mukminin ayakulu yento podong ngucapake sama mu'minin ngucapake sami'na wa ato'na wa ula'ika utai mengkono-mengkono mu'minin hum yaum mu'minin iku al-mufliquna kang podo bejo-bejo kabeh kola wakulu mautai sekabani barang kola bakang layani apa masnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa yoma iku al-bid'atu bid'ah wa dolalan sasar wal ibaratlan wal ghabawalan kebodohan kegoblokan kelolak-loloan wal jahalalan bodoh tegesi wassafahalan safaha waradalan ino qala Imam Nawawi baladi tariqatul kufar bimutafati dinil Islam baladi balik utawi iki-iki bala utawi iki-iki nolak bal hadi balik utai kiki nola iku tariqatul kufar dalane wong kafir bimudafati inil islam ing dalem nolak agama islam waya bala nolak sapa Allah illa yatimma yen nyampurnake sapa Allah nurahu waya ballahu illa ayyatimma nurahu walau karihal kafirun.
Zakaria lan senajan sengit benci sopal kafirun kolam Nawawi wajib wala wali umri ngatasi pemimpin waliul amri ngatasi pemimpin waffaqahu waffaqallah li ta'atihi waffaqahu paring pitulung waffaqahu paring pitulung ing Nawawi subhanallah li ta'ati maring ngabukti ang ida sami'a Imam Nawawi hadza za'im kelawan kang nuntut dzaimi kelawang kang nuntut al jahil kang bodoh adzal kang sesar al ghasim kang ora adil al mutajahil kang napa mutajahil wa ghairihi mimman yaqulu man nawa hadzal qaul fi mutabatil haqi op al tiradu ala sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu adibau yanto ayu tadibau yanto mulang ayu adibau yanto mulang ing sapa ayu adibau yanto mulang sapa adib ya muallim niku ing man takdiban klan tata krama balighan balighon kang sampurna ya jaru kang nyegah bi kelawan takdib niku sapa wa man wa amtulun padani man wa yasyaru amruhu liang kifa ahlul jihad wa syarulan masyurup amru perkara niman liang kaf ing kafa liang kafa supaya dadi kecegah sapa ahlul jahalah wa dolalah an misli fi'li saking madani penggawian niman qala wali ya'lama annal murad bil istisqa bil istisqa kala Imam Nawawi wal ya'lam lan becik wurwa sapa wong anal murad kang den karepake bil istisqa iku imtithalu amrillah manut perintahe Allah wal iktida bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa utai istisqa iku maslahatun kebagusan fakhiratun kang unggul au sa'adatun otoka bejan mu'ajjalatun kang den cepetake wa minnatun lan anugrah minallahi saking Gusti Allah yaskuru syukur ala taufiqi ngatasi pitutuh laha maring apa laha mari maslahah ni ala taufiq laha maring maslahah fakhirah sa'adah mu'jilah niku amma nuzulul matar anapun tumurune udan bahwa utawi nuzul bahwa mengko utawi zat kang nurunake iku Allah Ta'ala laisa al murad bil istisqa iku tayakuni min nuzulil matar ngiyakinake saking tumurune udan fa in alima lamun ngawerui fa in alima mengko lamun ngawerui wa inna ilmal ghaib mengko sak temene ngawruhi barang ghaib wa inzalil ghaib lan nurunake udan wa ghairi lan ilmu ghaib minal kainati sing perkara kang wujud ila rabbil alamin ila angqala to mengko maring dawuh sapa Imam Nawawi wal ya'lam lan becik werya sapa wong anu laisa ora ana apa iku lil istisqa ketune istiqa apa surutun pira-pira syarat tak tabiru tuk tabaru kang den wilang-wilang apa surut fi sihati ing dalem sae surut siwa citima innasi sak liyane kumpule manusa wassalah wa hadza utaiki ijtima iku muntas cirun gampang lamani akang ora ana nyegah iku maujud ing saking ham waqad qalakin qala al ulama yustahabu waliul amri li wali amri ketuene pemimpin apa ya mura yen to perintah sapa waliul amri annasa qoblal qurud lil istisqa bitaubati kelan tobat minal ma'asang pira-pira maksiat wa maslahatil a'dai lan bagusi para wa maslahat lan bagusi pira-pira musuh was sadaqati lan sadaqa wasiyami salasti ayamin lan poso telu pira-pira dina iku nek arep kok ni apa salat istisqa salasati ayamin wa yakhruju nan padha metu
Podo-podo metu sopanas fil yaumir robik siaman khalikang poso. Kala Imam Nawawi hadha iku adabun mustahab. Ada utawi iki-iki, ada utawi iki-iki. Qaulul ulama, qaulal ulama. Ada sing idung di. Wa qala hadha adabun mustahab. Poso niku lho siamu salasati ayam niku istiqo qoblat qoblal khurud lil istiqo iku adabun mustahabun laisa orang hada iku biwajibin wala sartin lan ora syarat kalau taroka wong soka mengkosa pal istiqo wa madal sartani gila istis wa hada iku sartani istiqo hada ya hada iku hayinun gampang lakul fataura ono kangelan iku maju bihing dalam hada. Fa inna ma'nau ayin kesini maknane amrih tobat niku umu anna waliyul amri sak temen wali amri ku yakmuru perintah so wali amri bakdo nawabihi bakdo nawabihi ing setengah menterine waliyul amri ayuna diyentong undangake sapa nawaib finna sing dalem manusa bidzalika kelam nengkurno tobat walaisa lan ora ono apa makna amri ku ayakum ayanto ngukumi ayakum ayanto ngukumi ala kulubi ngatasin nat bibili kelan lakoni tobat paina dalika mungko satune ayakum iku layak diro ra kuwasa ala dalik au sapa illa rabbul alamin ila angkola Imam Nawawi la siamana apa maneh waqad manna temen kanugrah subhanallah walau kedhuene Allah alhamdu wan ni'ma alal muslimin bima baqofa kang dadi kandhek sapa apa ma al sultana ing sultan zatahu nambahi ing sultan sapa Allah fadlan wa khairan wa tamkinan lan kekuatan walu lan padha luhur sapa sultan wanasarulurun wa idamatin kang langgeng dhahiran kang pertelo ala ada idine ngatasi pira-pira musuh agama wasairil mukhalifi lan sekere-kere wong kang nulayani kabeh amron kelawan perintah bil ma'ruf anin mungkar mubtilan turkang batalake lil muhsini maring wong gawe kebagusan wal khairat bima fa'ala kang agawe bima fa'alahu kang agawe sapa sultan ing ma min izalati hadal mungkar al adim al fahis kang banget alane al jazimil ladhi al jazimi kang abad al ladhi la yusbak kang ora den disi'i apa ila izalati ya maring ngilangi hadal mungkar wal yansurannallah man yansur wal yansuranna lan becik bakal nulungi temen sapa Allah insyaallah man ing wong yansuru kang nulungi sapa man ing agamane Allah qala hadza wallahu qala fahadhihi nasihah qala dawu sapa Imam Nawawi fahadhihi nasihah wadihi qala fahadhihi kunasihatun nasihah nasihatul hikmah nasihati apa peladen apa juru laden hikmah in anhauha nyampe ake oh sapa al hudama laden niku layan niku dikarukno ndukur apa menteri-menteri niku anhauha nyampe ake sapa qadim ing nasihat ilal amiri maring pemimpin iku tugase khotim wawa utawi hikmah iku rajuna kang ngarep kabeh min fadlillah sang anugrahi Allah taala musari'atu ing gancangane ku cepet musari'atu ilaha dal maslaha musari'atu ing gancangane cepeti amir ila hadal maslahah maring kelah kepatutan wala taksulun ora hasil pa hadal maslahah bipili ahadin nasi kelawan penggaweane ijen-ijeni manusa bali jtama'a dadi kumpul sopan bali jtima'in nasi kumpule manusa kullahum yuskabane nas
wa minhum nas al ulama utaib ulama wassalihun wassighar lan pira-pira bocah cilik wa du'a falun kang miskin lan pira-pira wal muttarin lan kang kesereng kabeh qala baqad sabata wa qad sabata fi saqi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol dawu sapa rasulullah hal tunsaruna wa turzakuna illa bidu'afaikum hal tunsaruna ora padha den tulungi sira kabeh wa turzakuna lan den paringi rezeki sira kabeh kamu tidak mendapatkan pertolongan kamu tidak akan menjadi orang yang kaya illa kecuali bidu'afaikum lan pira-pira wong kang apes sira kabeh wallahu yuwaffiqul amir wallahu alam bisawab. Ternyata saya hitung-hitung ngaji kita ini tinggal 6 hari atau 7 hari atau iya so, besok kan Jumat lagi sudah khataman di khataman mulai nek mulai ya tetep tarawih jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Biro, laman biro. 27 Firqah nang piro? Al Firqah Rabi'ah 3 Al Firqah As-Salisa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amatana bi karamatihi. Al-firqatu salisatu utawi pandan kang kaping 3. Wa firqatun utawi pandan ukhra kang meneh. Iku yung fiquna padha ngingokake sapa firqah. Al amwala ing pira-pira bondo fis sadaqati ing dalem pira-pira sedekah. Sedekah alal fuqara ing ngatasi pira-pira fakir wal masakin lan pira-pira miskin. Wayat lubuna lan padha nupri sapa firqah. Wayat lubuna nupri sapa firqah biha lan sedekah. Al mahafil ing perkumpulan. Al jami'ata kang ngumpulake. Wa minal fuqara lan iku setengah saing pira-pira fakir iku min ada iku man adatu as-syukru man utai wong adatu utai kebiasaan iman iku as-syukru syukur wal ifsa'u lan mazhuraki lil ma'rufi maring kebagusan. Kaya krawuna lan padha sengit sapa firqah atas sedekah ing sedekah fisiri ing dalem samar
Ya rauna lan padha ningali sapa furqa ifa as-sadaqa ing oleh nyamarake sedaqa lil faqir maring wong fakir. Terus yakhudu kali ngalap sapa fakir ing minhum saking firqa yanatan ing nyidrani alaim ngatasi firqa wa kufronan lan ngupuri warubama taroku lan terkadang ninggalake sapa firqah jironahum ing tanggane firqah jaina kalih luwe kabeh padhalika utai mengkono rubama taroku qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi akhir zaman ing dalem akhir zaman yak suru ake sapa alhaj wong kang padha haji bila sababin kelawan tanpa sebab yaunu kang enteng laum kedunia had apa sabar lungo wayub situ lantin jembarake lahum maring haj apa fi rizki wayar jiulan bali sepahat mujrimina kali dosa kabeh muaslubina kali kang den dedel kabeh yahwi kang temurun biahadim klansal jenih haj hujan apa ba'iruhu untane haj bainal kofar antane tanah kang tandus warima lan tanah pasir wajaru taitanggani haj iku maksurun kang den boyong ila jambi maring ararae haj wala yuasiu mengko ora nulungi sapa haj ing jar wala yatafaqadu lan ora ing had apa wala yatafaqadu ora nelitin-liti sapa haj ing jar niku wa tangga niku al faqru so al fikrat al firqah ar-rabi'ah iki arepe ngene lho ae wong sugih-sugih tertipu. Jadi ngelumpukno wong fakir-fakir didadekno anggota jami'ah fuqara wal masakin. Nah, niku baru di tapi nek gak gelem melok jamaah-jamaah ngono senajan tanggane kaliren melarat ora iso mangan wis gak ngreken blas. Ha iku jane. Itu namanya tertipu. Wa firqatun ukhra man min arbabil amwal yafadunang rodong reksa sapa firqah al amwal ya tamassakunan padha ngeker sapa firqah ing amwal bi hukmil bukhli kelawan hukum bakhil medhit pelit apa maneh jenenge mangke julane bakhil pelit bakhil pelit demit dan lain sebagainya. Wa istaghiluna lan padha tungkul sapa firqa bil ibadati lan ibadat ini allati yahtajun hajat sapa firqa biya ing dalem ibadat ila ila nafaqatin kasiyamin la yahtajuna fiha ila nafaqatin maring nafaqo kasiyamin nahar wa qiyamil lail wa qatmil qur'an wahaula yutai mengkono firqa iku mangrurun lebab ya apa li annal buklak bakil iku al muhlika kang rusake kodistam wahaula teman-teman nguasani apa bakil ala batini mengatasi batile firqa faum firqa iku muktajuna kang hajat kabeh ilaiku mati maring medol atau menghilangkan bukhli bikrojil malik lan ngetokake bondo wastagolu padha ketunggal sapa firqah bitolabi fadail kelan nupre pira kautaman au mutawi firqah iku mustagiluna anha sangking fadail mamitaluhum mitalu man taqolat kang manjing fi thaubihi ing dalem pakaiane man apa hayatun ullah waqat asrafa parek sapa man alal halaki ngatasi mati bahwa mengkau taiman bahwa mbetun bahu bahwa utaiman iku masgulun kang ketunggul anhu sangking hayat bitola bis saking apa bitola bis sakan jipin apa makna nih obat lias kuna ya obat
bitolabi sakan jiben kelawan obat atau jamu nubrih jamu lias kuna supaya anteng bihi kelawan akad mau bihi supaya anteng bihi kelawan sakan jim apa as-sofra'u penyakit kuning waman utai sampani wong iku lahat ngentup ingman apa al-hayatu ulo kai fakoyo apa yaktaju hajat sopaman ila dalika maring mengkono-mengkono sakan jibin walidalika kurun gurur kilat dan ucapake li bisril hafi maring bisri hafi jenenge ulama inna fulanan satu menit fulan katirot iku katirot siami kang akeh puasane wasal pakola bisri al-miskin al-miskin utai wong miskin iku tarik taroka tinggal miskin halau tinggal tingkai miskin watakola miskin bihali goiri intang tingkah liani miskin wa innama hala hada it'amu ta'am wa innama hala wa innama halu hada ayam pesirnya utai tingkai miskin iku it'amu ta'am aweh panganan lil ja'i maring wong kang luwe wal ingfaki lan nafaqa lil masakin bahwa mengko utawi it'amu ta'am iku abdalu luwe utama lahu kedwini luwe utama lahu kedwini fulan min tajwi'i nafsi kanti bangsa luwe aki awak dwini fulan wa min sholati fulan ma'a jam'i sartani ma'a jam'i sartani oleh ngumpul aki fulan lid dunya maring dunya aman ilan nyegai fulan lil fuqara al-firqul khamis firqun ukhra firqatun yaiku firqa ukhra hola ba'alihim apa al-bakhlu apa al-bukhlu bakhil medit demit fala tasmah mengko ora murahake apa nufusuhum atine firqa illa bi adai zakat angin kelawan nekake zakat faqat mainau sedune firqa iku yukhrijuna ngetokake sapa firqa ing zakat minal mali al-khabis kang khabis kang asor ar-radi tegese kang asor alladzi yarghabuna kang sengit alladzina yarghabuna an kan padha sengit sapa firqa anu saking mal wayat lubuna lan padha nupri sapa firqa minal fuqara man ing wong yahdimu kang ladeni sapa man ing firqa ayurat itu miter-miter sapa man fi hajati ming dalem hajati firqa Aman noto wong yakta jukang hajat yukta jukang ten hajati sopa ilaihiman fil mustaqbal listikor kronong lulu takiman manhum minhum langking firko lau maring firko filkim nanti ing dalem ngladeni Aman noto wong lau maring firko ing dalem manhoro tunutai sejo ayu salimuna otong nyeraki sopa firko ing mal apa rujuk apa nyerake sapa ha apa rujuk zakat niku lho ayu salimuna to nyerake sapa firqa ing zakat ila sahsin maring siji inu kang nulungi ing sages sapa wakidun wong suci ila sahsin inu kang nulungi ing sages sapa wahidun wong suci minal kaba irisain pira-pira wong kang gedhe iku zakate dikekno wong sing gelem bantu-bantu tok ya mimman nyatane pangking wong yastadaru kang amrih pitulung sapa man bi khosi satihi kelawan bi khosiyatihi kelawan den medeni den medeni orang yang ditakuti lianalah supaya merkoleh sopo wong bidalika klan mengkono-mengkono yusallimuna indahuna sandingi wakit mengzilatan ing kedudukan wayakumu wakit bihajatihi kelawan hajati wong wakulu dalik utai sekabani mengkono-mengkono yukrijuna iku mufsidatun ngerusaki liniati maring niat butotun lan lebur lil amal masyaribu taikang benis zalik ikut jenengi mangrurun wong kang kebojo
ya dunnu nyono-nyono sapa sahiban nau sedune sahib iku mutuun wong kang manut-manut lillahi maring Allah taala wa huwa utawi sahib iku fajirun wong kang lacut idiat lubu krono nupe sapa fajir ibadatillahi taala audan ing kanthi min ghairi saking liyane Allah wa dauta iki sahib wa ghairu lan yane hadza ba'am talulan padane ada ya sahib iku maghruru nabil amwali klan piro-piro bondo al firqatus sadisa firqatun ukhra min awamil khalqi sain piro-piro umumnya khalqu arba bil amwali wal buqara iktaru podo kebujuk sapa firqah bikuduri majalis dikri klan nekani majlis dikir wakta kodur ni kotaki sapa firqah nadhalika setemani kudur iku yuknihim nyukupi apa dhalik wa yakfil mantekesi nyukupi apa dhalik wa takhadu firqoh dhalika ing mengkono-mengkono hudur adat jaluk apa yang kono fa'akadu dhalika adatan adatan ing kebiasaan wa yadunu nyono-nyono fiopo firqoh enalam seduni kedwini firqoh alamu carwati simail wakti ngatasi mujarrot namung maknane cara wong junone mung hanya mendengarkan pitutur dunal amali. Jadi datang di situ hanya mendengarkan saja tapi ora niat nglakoni. Iku jenenge mlebu kuping tengen metu kuping kiri. Iku mangrur jenenge. Robatan krono demenake dunal amali wa dunal itiat lan orang ngalap pitutur ajron ing ganjaran wahum utai firqa iku maghrur li anna fadli majlis zikri krono seduni kautamani majlis zikir likuli kaunaha krono anani majlis zikir iku rubatan demenaki fil khairi ing dalam kebagusan mesini nek tekonang pengajian pingini apa jenengi seneng nanggone amal sing api wa idza lam yatahajj lan ing dalem nalikane ora ngubah-ngubahake apa majelis rubata ing demen ya palakae mengko ora ana bagus iku maujud ya ing dalem majelis wa rubah iku mahmudatun ten puji ya ana krono sedune rubah iku tub'itu nangiake apa rubah alal amal ing atase amal wa illam tab'at mengko lamun ora wa illam tas'al lamun ora nangiake apa rubah alal amali palakae mengko ora ana bagus iku maujud ya ing dalem rubah wa rubah mayataru terkadang bicu sapa wong bima klan barang yasmau kang krungu sapa wong ing maminal wa'di sang pitutur warupa mayat kuluane terkan mancing sapa wong ing rikatun terkadang mancing ing wong apa rikatun karikati apa rikatun apa lemesi ati karikatin nisa'i kaya lemesi atine wong wadon payapki mengko nangis sapa wong kaya-kaya ngono nek ngrungokno pengajian dilu ngono terus nangis nangis kaya-kaya ndak ta rupama esmau terkadang ngrungokke sapa kalaman imam muhawafan kang medhekake tapi falayazzal mengko ora wis-wis sapa wong iku yasfiku baina yadaihi wa yaqulu ya salam salim nek dituturi sing medekne terus kaya-kaya ngene awake dikeploki ngene ya salam salim ya salam salim nepo ake sapa wong baina yadai masyaallah salam ya kulan ngucap sapa wong ya salam salih wa naudzu billah walhamdulillah hasbunallah ya ucap ucane masyaallah ya kanut apa-apa ya ngono kene masyaallah kaya-kaya tapi ora matarku tartib lan ninggalake tartib bainal khairat antarane kebagusan min jumlatil wurur
bal qad yata'ayyanu balidati padelo alal insani apa fardoni padulura kaduma fardoni ku yafutu pot wal akhra iku la yafutu au naflani utawa apa sunat loro haduma iku yadi ku rubek apa waktu-waktune ahad wal akhra kang menehi ku mato mutasiun kang jembar apa waktuhu waktune akhir lho pokok dibunuh iki. Fa illam yafat mengko lamun urang bekso sapa wong antartib ing tartib kana ana sapa wong iku maghrurun tidak bisa menjaga tartib fardu dan kesunahan ana dhairu dalika utai padane mengkono-mengkono bal qad yatayun aktaruman utayakake wong min ghairi iku aktaru luwe akeh min antukso katimbang saking yen to den itung apa nadir. Fa innal maksiyah apa mencolot kleru tadi piro alaman piro balik mana? Bismillahirrahmanirrahim. Tadi nek kerungu yang menakutkan jawab yang mana? Yang ini. Ya salam salim. Naudzubillah. Alhamdulillah. Hasbi Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Wayadunnu lan nyono-nyono wayadunnu lan nyono-nyono sapa wong ana wong ikut atabil khairi kulli khair wa wa utai wong iku magrur an mitalu mitalul marid padane wong kang lara alladzi yaqduru kang teko sapa marid ila majlis atiba maring panggonane dokter wayasma ulan ngrungokake sapa marid ma ing barang asipun kang nyipati sapa tabib atiba ing mah minal audiyati saing piro-piro obat walayak kilualan orang ngenangan sopo marid ing adwiyah walayak stagula ketunggul sopo marid biak lana wajah dunu anau setuni marid iku yajidu nemu sopo marid arroha ing waras didalik aklan mengkon musima. Jadi ngerungok notok nanggono ora dilakoni oh niku obatnya niki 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 tapi ora dilakoni. Yes pokoknya ngrungokno keterangan dianggap iku waras. Iku jenenge wong ketipu. Awil ja'e uta wong kang luwe alladzi yahduru kang teko indauna sanijang sapa man wong yasibu kang nipati sapa man lau maring ce al-atima ing pira-pira pangan alladzi dakang enak-enak. Wong luwe cuma ngrungokno wong cerita, wah mangan iki enak, iki enak. Mosok iso warek to nek gak mak tuku gak mangan. Wa kullu wa'din utahe sekabehane butuh laya tau layu ghairu kang ora ngowahi apa wa'din mingkat saking sira sifatan ing sifat sifata taghayyara taghayyar sifatan ing sifat taghayyara kang wai biak lan sifat af'alaka ing penggawe sira atatuk bila saengga madhep sira Allah ing atase Gusti Allah wa ta'ridu lan mengo sira anidunya saeng dunya watuk bila madhep sira ikbalan lan madhep kawiyan wa ilam tab'al lamun orang lakoni sira wadhalika mengko utai mengkono wadhalikal waktu iku ziyadatu hujjatin tambane hujjah laika ing atase sira wa idharu ayatai mengko ningali sira ing Aidaru atwa silatan laka kunta iku maruran. Aidaru aitaulan ing dal mungko ing dal nalikane ningali sira ing wa'dzin wasilatan ing kawilantaran laka maring manfaat maring sira nek gak iso ngono wa kunta kunta mengkono sira iku maruran. Asin furabe utawi kelompok kang kaping papat minal maghrurina al mutasawwif kang ahli tasawuf wama utai barang iku aglaba nglindihake apa ma al-ghurura ing kebujuk la ulail maghrur nang ngatasi pira-pira wong kang kebujuk kabeh
al-firqatul ula minhum sangking firqah mutasawwifa ahli hadzal zaman utawi mutasawwif yaitu mutasawwif ke api-api tasawuf ahli tasawuf ikilah ik zaman ilaman ilaman kejawa wong asomal kang reksa iman sapa Allah Gusti Allah iktaru padha kebujuk sapa mutasawwif mutasawwif ahli tasawuf ikilah zaman biziyi kelawan pepaes wal menti kelawan pengucap wal hai wal haibah wal haibah lan hai wal hai ah lan tingkah iku tulisane ono sing salah wal hai ah gak ono bae wal hai ah lan tingkah wasabahu mongko padha nyerupani sapa mutasawwif as-sadiqina ingkang teman-teman kabeh minas sufiyah fisim ing dalam pakaiane firqa iku mah bizim ing dalam pangkane siddiqin baleni dadi dia cara tasawuf iku ndelok wong sing ahli tasawuf cara berpakaian ya apa semelok-melok tasawuf lah bizim ing dalam pepaese siddiqin wa yaatim lan tinggal siddiqin wal fadim lan pira-pira pengucape siddiq wadabi lan adabi siddiqin umrosimim lan tetengere siddiqin wastilahihim wa ahwalihim siddiqin siddiqin ad-dahira fis simai ing dalem ngrungokake waroksi lan napa rok rokdi niku biasane mboten roksun rokdun biasane ngono ya coba ya wis dimaknani apa ana lafate rokdi iki anu apa jenenge asik terus nek krungu swara sing asik terus joget-joget ya iki jenenge rokti. Nanti krungu apa niku terus joget-joget ngono sampai asik masyaallah. Wa taharati lan sesuci wassalati wal julus ala sajadah ing atase sajadah ma'idroki rok satanin dilu akisirah. Ini lunggu nang sajadah yus ngene. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Wa idh qalihi lan nebake sirah. Wa idh qali lan nebake sirah fil jaibi ing dalem kulon klambi. Kadang-kadang dilepok nang jero. Masya Allah. Ya Allah, ya Allah. Nabi, Masya Allah. Kata fakuri kaya dene wong kang mikir-mikir. Wafi amfisus sota ilan ing dalem piro-piro ambaane wong kang munggah. Ini ambaan kan Masya Allah kaya nih. Wafi khabdi sota ilan ing dalem ngeliri ake suara fil hadis ing dalem omong-omongan wasya kilan bengu ake ila gairi dalik amaring lian kape falam ma ta'lamu mongkon nalikane dalika donu anna dalika falam ma ta'lamu tak lamu mengkono nalikane padha weruh sapa mutasawwib dalika ing mengkono-mengkono dalika ing mengkono-mengkono tasabuh niku wae dalika donu nyono-nyono sapa mutasawwib anna dalika astune ziyin perpaes-perpaesen apa perhiasane ziyihim wa atihim yang yunjihim nyelametake apa dalik ing mutasawwib atau firqon mutasaw walam walam yut ibu lan ora podo mayake sapa mutasawib ang fusami awadi musam kotu babar pisan jadi gaya ni koyok tapi ora itu. Koyok yok yok oh, tapi ora yok bil mujahadati enggak gak gelem deh lah wong mutasawib tenanan kan mesti mujahadah koyok dini Imam Nawawi ini bil mujahadati kelan mujahadah war riyadho tilan riyadho ngajar nafsu jenenge riyadho war rokobati lan nginjen-nginjen lil kolbi maring ati pita diril batin ing dalem nyuce ake batin wadohiri minal athami saing pira-pira dosa al khofiyati kang samar wal jaliyati lan kang terang-terangan wakulu dalik utai sukabani mengkono-mengkono mujahadah mujahadah riyadhah iku min manazilus sufiyah sang pira-pira derajati ahli tasawuf tuma innahum langkastuni manahum
sak temene mutasawib ahli zaman iku yataqallabuna padha yataqallabun alal haram takallabun kalbun iku asale asu to ya asu kalbune asu yataqallabun artinya apa koyok anjing berarti ngono lho innahum yataqallabuna iku yataqallabuna maknane anjing iku apa sifate rakus rakus berarti innahum setune mutazawuf mutazawuf ahli daman iku yataqallabuna padha rakus rakus kaya dene asu sapa mutak sapa mutasawifun alal harami ngatasi haram wasubhat wa amalis salatin lan piro-piro bandane pejabat waya tanafasunan podo edi-edian atau cara saiki gak edi-edi itu hebat tapi arek saiki gak iso muni edi dadi edan-edanan birrogib ing dalam panganan walful silan duit Masya Allah edan-edanan permasal makanan minum duit itu wal falsilan duit wal habbatilan panganan wal habbalan panganan biji-bijian eta hasadulan podo drengki sapa mutasab al-naqir ing atase bondo donya kang asor eta hasaduna wal qadmit lan bondo kang gedhe wal qadmir lan bondo kang gedhe wayu mazikulan nyuwek-nyuwek sapa mutasawib ba'dahum ing setengah mutasawib nu akrodo ing apa akrodo ba'din merobek-robek akrod iku apa harga diri akrodo ba'din ing harga dirine setengah mahma kolapau nalikaun ganteni ing mahma kholapau ing dalem nalikane ninggalake ninggalake ing batin niku wau fisai ing dalem suwiji-wiji min goroti saking kaperwirane batin wa ulai ta mengkono-mengkono iku magruna kang bojok kabeh misaluhum padane ulaiku iku misalu ajusin padane ajus wong wadon kang tuwa ajusun iku maknane wadon ni wong wadon sing tuwek samiat kang krungu sapa ajus annas saj'an sak temene wong kang kendel wal abdol lan tegese wong kang kendel wal muqatilan wong kang muqatilina lan dadi tentara pira-pira tentara iku sabata tetep apa asmahum namane As-Suj'an bidiwani ing dalam buku catatan watazayyanat lan pepaes sapa ajus bisim kelawan pepaes Suj'an wassalatu mengko sapa ajus ilal mulki maring raja fa uridot mengko tempentokake sapa ajus alamizanil ardh ing ngatasi timbange ni pengadilan fa wujidat mengko ditemu apa ajus suin wong tuwa kang elek faqilalah maring ajus amma tastahina ana ta ora isin sira kabeh amma tastahina ana ta ora isin bistiharika ing dalem oleh bistiharika ing dalem tih tarika fistih tarika ing dalem oleh ngremehake sira bil mulki kelawan raja itraquha buang sira ing ajus haulal fil ana kiwa tengene gajah pataroku mengko buang sapa kaum ing apa perempuan niku haulal filana kiwa tengene gajah parokadu mengko hatta matat parokadu mengko napa ngit apa menginjak ngidek-ngidek parokadu mengko ngidek-ngidek apa fil ing ajus hatta matat sehingga mati sapa ajus al firqatu thaniyah wa firqatun ukhra isdadat dadi tambah-tambah sapa firqa haula ing atase mengkono-mengkono haula ing atase mengkono-mengkono firqa fil gururi ing dalem kebujuke idza sa'a ing dalem nalikane angel
alaihi ngatasi firqoh apa alikidak umanud bi fi bidadatis siyabi ing dalem asore pakaian warido lan rido biduni klan perkara kang asor filmat aming dalem panganan wal mangkaki wal maskan filmat aming dalem panganan wal mangkaki lan kang tenikah wal maskani lan omah warodat ngarepake sapa warodat lan ngarepake sapa firqah niku wae warodat ngarepake sapa firqah antado royan to dadi pertelo sapa firqah pitasub lan tasawuf walam tajid lan ora nemu sapa firqah budan ing semuki minatasi saking pepae dzihim wal hasil iku nriman ngono koyo sing cok koyo diarani cek ahli tasawuf dadi pakaian iku sing elek-elek ngene to omah yo elek ya gak duwe kendaraan ngene golek bojo yo ngono sing paling elek ya masyaallah. Masyaallah tujuane ngono kuwi to. Jadi ngono. Fatarokat al-qurra. Isim fatarokat tinggal sapa firqa al-huzza ing sutra wal ibris lan sutra tegese sutra kang kandel watolabat lan nupre sapa firqa al-muraqaat ing pira-pira pakaian kang tambalan. Jadi nganggo pakaian sing tambal-tambal an-nafsiyah kang edi wal kut dadanlan wal kut maknane apa futo sarung arroqiqo kang tipis wasajada al mazbuwa kang den mede rakimat wa utai regane kabeh muraqaat iku aktaru min kimatil khusi wal ibrasim wala yajtanibun alam orang doi sapa firqa maksiatan ing maksiat dohiratan kang dohir pakai pamengko kaya apa ba makaifa mengko kaya apa batinuhu makaifa kaya apa batinuhu batine firqah wa innama waradus bi firqah iku raudal aisi enake pengopo jiwa wa qal salatin lan mangan pira-pira bandane pejabat pemimpin wa huwa mutai firqah ma'zalika satane mengkono-mengkono raudul ais iku yadununa nyono-nyono sampe rupi ambuan nabi angfusim bil al-khaira ing bagus wadaruruha ulai utai mengkono darutani mengkono-mengkono firqa iku asad dulu banyak banget wadarur bahkan darurat gak ada wawu nih wadaruruha ulai utawi kemelaratani mengkono-mengkono firqa iku asad dulu banget min dorori lus katimbang sangking kemlaratani lusus maling liana haulai kurang setuni mengkono-mengkono firqoh iku yasrikuna podo nyolong sopo firqoh al-kulubahing piroprati bisi iklan pepeh bayak tadilan manut sopo firqoh bihim bayak tadilan manut bihim klan firqoh sopo al-goyir wong liyo bayak kunun doror iku bisa babi halakim kelawan sebab rusai firqoh wa ini tola'a mengkulamu ningali sopa wong ala fadaihi ngatasi kawalai-walai firqa iku rupaman wong ala tasawuf ing ahli tasawuf adhalika kaya mengkono-mengkono firqa bayusriku mengkomertilaki sopa wong bidami sufiyah kelawan nacat-nacat sufiyah al itlaq ingatasi itlaq manani al itlaq ingatasi mutlak al firqatus salita wallah alam bis
Piro halaman? 22. Atas, bawah, tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa amadana bi karamatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Kana imra'atun turdi'u ibnan laha. Kanat ono. Kok kana ya? Kanat mesine ngono. Kanat ono sapa imra'atun wadon. Iku turdi'u nyusoni sapa imra'ah ibnan ing anak lanang laha kedune imra'ah min bani Israel sangking kaum bani Israel, perempuan yang menyusui anaknya laki-laki. Famarro mengkoliwat dia temu kelawan imra'ah sapa rajulun wong lanang rohibun rohibun kang nunggang maknane numpak kendaraan du sarotin kang andweni sarobin sarobin kang dweni nopo faqalat du sarotin kang andweni apa tetenger tetenger iku maknane yo cara kendaraan jarane yo sing apik cara saiki kendaraane yo bermerek ngoten karepe ngono du sarotin ngoten paling tiga. Jadi cara saiki ono lan apa jenenge pemuda ganteng tumpakane Al-Fadl. Masyaallah. Akhire wong wedok iki mau sing gendong anake iki mau karo nyusoni anake faqalat mongko ndonga. Faqalat mongko ndonga sapa imra'ah Allahumma ja'al ibni mislah. Allahumma dukusya Allah ij'al kulaturin dadosake tuan ibni ing anak lanang ingsun mislau ing padane rajulun. Ya Allah, muka-muka anak kula kaya niki. Ganteng gagah suki kendaraane mewah. Akhire ya apa? Fataroka mongko ninggal sapa ibnan dari cik bayi abang lu gak sing asale ninggal-ninggal satyaha ing nyusune ibnan waqbalan madhep sapa ibnan ala raqib ing atase wong kang numpak tunggangan numpak kendaraan iki tumpakan secara biyen ya kuda kuda yang hebat ar-raqib didelok akhire mari ndelok pemuda niki wau faqala mongko ndonga sapa ibnan Allahumma la taja'alni mislah. Ya Allah, kula sampun panjenengan dadosaken kados pemuda niku. Lha gak padha to, dungane wong tuwa karo anake. Wong tuwane ndongakne muga-muga kaya iku, anake sing ditungakne ora gelem. Allahumma la taj'alni sampun dadosake tuan ing ingsun mislau ing padane rajulun. Mari ngono nyusu maneh tumak balam kon madhep sapa ibnan al-Asad ya ing atase nyusu imra'ah ya musu kali nyesepi sapa ibna ya musu kali nyesepi nyesepi ibnan nyesepi ibnan qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu ka'anni kaya-kaya setune ingsun iku ang turu ningali sapa ingsun ilen Nabi sallallahu alaihi wasallam ya musu kale ngisep sapa Kanjeng Nabi usbu'ai ing drijine Kanjeng Nabi pun umamara mengko liwat bi amaten tetemu kelawan wadon amat qalat Allahumma la taj'al ibni misla hadi. Mari ngono mlaku meneh to kepethuk amat iki. Petuk budak wadon sing nyang kono di apa diseret karo wong lanang-lanang. Nah, terus ibuke ndonga, Allahumma dukus ya Allah.
bi amatin qalat ngucap sapa apa imraah niku wau Allahumma la ta'al sampun dados sakit tuan ibni ing anak ingsun misladi madani ikilah mengkono-mengkono amat wataroka ninggal sapa ibnan satyaha ing nyusune ib satya ing nusu imraah anane dilepas gak nusu ibuke. Pakola dungo sopo ibnan, dunga ni gak podo. Allahumma ja'alni misla, Allahumma dusya Allah ja'alni kulat dasaswan ing sun misla ing padane amat. Kolat daga pakola ar-raqib jabbar minal jabbar. Akhirnya dijelasno. Karpe ngono, apa nak awakmu tak dunga, no kok selalu bertentangan. Aku kepingin awakmu suki ganteng, awakmu kepingin ora gelem. Aku ana wong wedok di aniyoyo, tapi awakmu malah apa kepingin. Ya masya Allah. Faqalat imro'ah daka ing mengkono-mengkono lima daka. Apa ana nak? Ya apa kok awakmu kok gak podo karo aku dungane. Dijawab anak ini, inilah bayi yang masih kecil sudah bisa bicara yang fasih. Kola jawab, kola matur sopo ibnan, maturing ini. Ngeten lho bu, ar-raqib utai wong kang numpak jaran. Iku jebarun wong kang murbo mesiso, iku maknanya apa? Penjahat. Ngoten niku apa jenenge seorang yang bengis biasa memaksa menindas nenggene bawahan minal jababi rasane pira-pira wong kang mesesah wadil umma hamad utai kilah wadon iku yakulu menuduh sapa nas nuduhe sarokti zan zanti zinti apa zanti zana zinti zanti zino siro sarokti nyolong ya nyolong ya, zino ya, didalih di nyono sarokti nyolong siro, zanti zino siro walam taf'al padahal ora agawe sopo amat padahal dituduh nyolong, dituduh zino padahal ora jawabannya nopo hasbunallah wiritani ngono to hasbunallah. Akhrajah al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu bainama ing dalam suci ni waktu rajulun raqibun ala baqarat ini ngatasi sapi kot hamala nggawa sapa rajul alaiha ing ngatasi baqarah faltafata mengkonuni noleh ilaihi maring rajul opal bakoro tu sapi bakolat ngucap sopo bakoro lu iso ngomong iki sapi ini ini lam ukhlak lihada ini sak temeni ingsun iku lam ukhlak ora den dadekake sopo ingsun lam ukhlak ora den dadekake sopo ingsun lihada krono iriki hamala wa innama kulik tuang penden dadekake sopo ingsun lil harsi krono ngerekso lil harsi krono apa pertanian iki gak kanggo tumpak-tumpakan iki kanggo pertanian aku faqalanna subhanallah baqaratun tatakallam masyaallah ono sapi iso ngomong masyaallah padahal iku sapi ompong ya kok iso ngomong. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam amantu ngimanake sapa ingsun biada klani kiki ana ya ingsun wa Abu Bakar wa Umar iku maknane ana sing jenenge napa karo karomah ngoten lho nggih Nabi Isa jenenge laki-laki anak laki-laki wingi arek lanang sing dilairno karo perempuan itu ya wis iso ngomong nggih. Wa an sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Lakot kana yaktini ono iku fiman ing dalam wong ing dalam umat qoblakum minal umami sang piro-piro umam yuhadisuna podo napa muhadisuna kali podo oleh ilham muhadisuna kali podo oleh ilham sopo umam fa iya kulamun ono fi umati ing dalam umat ingsun subahatun fa inna mungkosnahat iku umaru sayidina umam tiga ilham karuku waqala tajud as-subuki rahimahullah tekana umar radhiyallahu anhu qad amara perintah sopo umar Saryah bin Zanim al-khal Saryah bin Zanim ala jaisin ingatasi tentara min juzuzil muslimin saing piro-piro tentara ni mau islam jahazu lan nyiapake nyiapake sopo umar ing Saryah wajah hazaulani apake sapa Umar ing Saryah Saryah ibn Zanim niku ala baladi ala biladi Faris ingatase negara Faris fastadda moko abot ala askari ingatase tentarane Saryah opal khalu tinggal babi nahunda ana lawang ingatase lawange nahunda wa wa utai Saryah iku yo hasiruh ngepung apa Saryah ing apa yuhasiruhu ngepung sapa Saryah ing bab wakaturat lan akeh sapa jumul akda kumpulane pira-pira musuh wakadalan parak sapa muslimuna wa muslim kabeh iku yan hazimuna padha keplayu sapa muslimun ya nang kono Sayyidina Umar padahal gak melok budal iki ya sing ditugasno menjadi apa menjadi komandan yaitu jenenge Saryah namanya orang wa umaru ta umar radhiyallahu anhu bil madinah no ing madinah wasaida mengko munggah sapa umar al mimbar ing mimbar wa qotobal khutbah sapa umar tumma staghatha mengko nuli nyuwun pitulung sapa umar bi asnai khutbati ing dalam tengah-tengah khutbah umar bi ala sautihi lawan luwe banter-banter suwatan umar ya Saryah al-Jabal al-Jabal dipanggil itu ya Saryah al-Jabal al-Jabal mana nih munggah gunung munggah gunung munggah gunung ini padahal nanggone napa jenenge tanah Nahunda lah Sayyidina Umar nanggone Madinah ini padahal Masya Allah ini dikei jenenge muhad itu diberikan ilham ya Saryah manistara manutai sapani wastara ing jaluk tulung sapa man adiba ing macan algonama ing jaga wedhus ya pakot dolama sasar sapa man fasma mongko awake ngrungu sapa Allah taala Saryah ing Saryah wacai saulan balani Saryah ajmaina wa hum mutai Saryah wacai sa iku ala babina hunda ing atase lawange tanah Nahunda sauta Umar ing suarane Sayyidina Umar akhire pala jauh mengko padha munggah pala jauh mengko padha munggah sapa sarialan jaisan iku wau ilal jabali maring gunung maqalu ngucapake sapa Asriyah ada sautu amiril mukmin ada utai saut iku sautu amiril mukmin suarane amiril mukminin akhire panaju mengko padha selamat sapa kabeh Saryah wa jaisah wantasoru lan padha menang sapa Saryah lan jaisah an Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Usaid saat temani Usaid bin Khadir wa Imbadi bin Ibasim radhiyallahu anhu makana ono sopa Usaid lan Ubad kana ono sopa Usaid lan Ubad iku inda Rasulullah ono sani kusi Rasul sallallahu alaihi wasallam i hajatin ing dalam hajat hatta idha dapat sainggo nalikani minal laili hatta dapat ing dalam nalikani was ilang minal laili apa saatun hatta idza dahabat saindo ing dalem nalikane wis ilang apa wis medhabat manane selesai dahabat ing dalem nalikane wis ilang apa hajatun niku minal laili saatan ing dalem mangsa waya uta laili ku laitun sedidu zulmati wengi kang banget petenge kharaja metu sapa wong loro Usaid karo Ubad
Wabiyadi kulin lan iku ana tangane saben-saben suci minhumah sangking uset lan ubat ason utawi teken tongkat padoat mengko madangi lahuma maring uset lan ubat apa ason teken hadahuma ing salah sijine uset lan ason iki. Jadi tekene ini bisa soalnya gelap gulita tapi tekene iso bersinar iso koyok lampu madangi ngono pamasa mengko mlaku sapa wong loro bidoya ing dalem padane aso hatta idak tarofa ing dalem nalikane wis pisah bima lan wong loro apa atori budalan adoat mengko madangi lil akhori maring kang wene apa asohu tekene akhor pamasa mengko mlaku sapa kulo wakidin minhu masangking uset lan abad bidoi usau ing dalem padangi tekeni saben-saben suwiji hatta balago temu kosem akad alau ing ahline akad tekeni isok dadi coro kuno dadi obor dadi lampu dan ini termasuk karomah bahasa ini ngono. Wan Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Hubeb satemene Ubed kana ana sapa Hubeb iku asiron boyongan utawa tahanan inda Bani Haris ana sandingi Bani Haris di Makkah ana ing Makkah pitisal tening dalam cerita tawilaten kang dawa. Kisahnya Hubeb ini adalah 10 orang dijadikan tajassus. Tajassus iku apa? Intel bahasane didadekno intel. Tapi pada akhirnya ini ketahuan oleh orang Mekah akhirnya tertangkap. Bisa tertangkap Hubeb ini termasuk dijual belikan itu, jual belikan yang terakhir ternyata yang beli adalah Bani Haris. Wa fiha lan iku ing dalem. Kisah anna bintal Haris sak temene anak wadone Haris iku takulu ngucapake sapa bintal Haris maraitu asiron qattu khairon min Hubeb. Saya tidak pernah melihat seorang tawanan sebaik Hubeb ini. Iki krana apa? Iki sudah dijadikan tawanan padahal asalnya dijadikan budak. Tapi ketahuan bahwa Hubeb ini adalah pembunuh daripada Haris, pembunuh daripada Haris Banu Watan. Mulanya terus dibalas terus akan dibunuh. Qattu babar pisan. Khairun min Hubeb laqad ra'aitu ningali sapa ingsun ing Hubeb yakulu mangan sapa Hubeb min kitab fi'ana bin sangking petiane anggur. Wa ma bi Makkah ora ana ing dalem Makkah yauma idin apa samratun buah. Wa inna Hubeb iku lamuthikun yaktine wong kang den bondo bidi bondo ditaleni dikecek fil hadid ing dalem besi dirantai dengan besi padahal kok isok mangan kurma sing gak musumi anap anggur ya inap. Wa ma kana lan ora ana sapa Hubeb iku illa rizqon. Wa ma kana lan ora ana apa inap anggur niku illa rizqon ay rizqi razaqahu kang paling rizqi ing rizqun sapa Allah. Akhraja Al-Bukhari taklikon wa Ahmad an Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala sakawadul sapa nasun manusa min ahli kufah sayali mamadulake sadabni Abi Waqqas ila Umar maring Sayyidina Umar papa'ata mengko utusan ma'ahum papa'ata mengko utusan sapa Sayyidina Umar ma'ahum satani papa'ata papa'ata salanas anhu kok nas rujui nas itu jamak pada min ahli kufah sa'ad dan Sa'ad bin Abil Waqqas ila Umar maknanya ini loh manusia itu podong laburno Sa'ad ini faba'ata utusan faba'ata mengkau utusan sopan nas ma'am sartani ahli kufah yas'alu halitakon sopan nas anu sangking sangking apa? Sa'dun itu bil kufah ana ing kufah fatifa mengko den ubengake dikelilingkan di kampung fatifa mengko den ubengake sapa bi saat fi masjidil kufah ing dal masjid fi masjid ing dal pira-pira masjid kufah
Walam yakulan orang ucapake sapa ahli kufar lahum aring sadun illa khairon angin bagus. Semua mengatakan oh sae niki sae sae. Hatan tah saengga temeka sapa saat ila musaddad maring ilal musaddad maring tujuan faqala rajulun. Faqala ngucap sapa rajulun yadai kang ngaku ngaku sapa rajul apa saat aran apa saat amma idan saddadna amma idan sadat tanah sadat na mana nih dalam nalikane bunga kita gitu. Fa inna saat dan mengkostumi saat karena saat ikulah yaksimu masya Allah amma idin sadat tanah mana nih iki wong lanang iki gak apa gak api karo saat hasud lah bahasane. Fa inna sa'dan ku saat karena saat iku layak simu ra'ngat apa jenenge ora bagi sapa saat bisawiyati kelawan adil. Ini kalau bagi suatu tidak adil wala yasiru bisiraya lan ora mimpin sapa saat bisariyati kelawan bolo tentara. Wala ya'dilu lan ora adil sapa saat fil qadiyah ing dalam ngukumi. Faqala saat krono saat kerungu ana wong mencaci maki mengatakan saat ini ndak adil ndak bisa memimpin tentara. Akhire faqala mongko ndonga sapa satun Allahumma ya Allah ingkana lamun ana sapa rajul iku kadiban goroh fatil mongko kula aturin dawake tuan umroh ing umure rajul. Tiang jaler niki jenengan paringi umur panjang Gusti menawi goroh kejaba umur panjang wa atil lan kula aturin dawake tuan fakro ing fakire rajul panjenengan panjangaken umur panjenengan dadekno melarat terus wa irdahu lan wa ardi apa jenenge wa atil fakrohu wa irdahu lan napa harga dirine wa irdaulan ka perwirane aja warga dirine rajul lil fitani maring pira-pira fitnah. Iki dungane saat qala ibnu umar parwaitu ningali sapa ingsun ing rajul saikane wong tuwa kabiron kang banget tuane bakot sakoto teman-teman wis lugur apa haji bau alis lorone rajul ala ainaihi ngantasim ripat lorone rajul minal kabiri saking tuwa minal kabiri saking tua waqad taqara lan teman-teman fakir sapa rajul ya ta'arradu nglarani lil jawari ya ta'arradu melawani sapa rajul lil jawari maring pira-pira tangga fitoriki ing dalem dalan yakmizuna padha mitna yakmizuna mitna sapa rajul ing jawari aida kila nalikane tentakoni lahu maring rajul kaifa anta lo sampean biyen tiyang sae ngoten sakniki kok melarat sampean selalu mitnah tiyang dipitnah kaifa kaya apa anta utawi sira akhire jawab yakulu ngucap saikun kabir mabtunun asabatni dakwatu sa'din kaya kulu ngucap sapa saikun kabir wadon rajul sing tuwe iki didungakno Said muga-muga tuwe umure suwi melarati kala saikun kabir mabtunun yaiku den fitnah asabatni mekenani ingsun apa dakwatu sa'din dungane saat iki mandi kadang-kadang. Wa fi sahih Bukhari ta'liqan anna Sa'id bin Abi Bakr as-Siddiq kana indawna sandinge Abu Bakar sapa adiya pun pira-pira tamu faqatima mengko paring sapa Abu Bakar lahum maring adiya at-ta'ama ing panganan falam akalu mengko nalikane wis padha dahar sapa adiya minhum saking ta'am robba mengko dadi tambah-tambah apa ta'am min asfali saking ngisor-ngisore to'am
hatta idza sabau sehingga padha wareg sapa adiyab kala dawuh sapa Abu Bakar limraati maring bojo wadone Abu Bakar ya ukhti bani Firas bani Firas ma hadza ma iku apa hadza utaiki iki kala matur sapa imraah wa qurrata aunin la hiya yaqtini utai imraah ail kis'ah la hiya ail kis'ah yaqtini ajang mangan talam lah talam iku aktaru luwe akeh minha katimbang sangking iku aktaru luwe akeh apa ta'am minha katimbang sangking nalika cik kawitan minha sangking rujui nanti minha sangking ta'am iku aktaru baleni elkis kos'ah tegesi ajang nopo ajang mangan iku aktaru luwe akeh apa hadha minha katimang sangking ta'am qabla an yakulu sadurunge yen to dahar sapa adiyab ila akhiril kisah iki nyugono daharan ono tamu-tamu begitu diambil tambah maneh kong isor penuh terus sampai tamune wareg mulih niki panganane lebih banyak lho iku jenenge napa karomah. Bismillahirrahmanirrahim. An Sayyidina Urwa bin Zubair radhiyallahu anhu anna an Arwi binta Uwais idda'at ala Sa'd bin Zaid annahu aqada say'an an Arwi yang tong riwayatake nyeritake sapa ingsun binta Uwais ing binta Uwais idda'at kang dakwa dakwa sapa binta Uwais ala Sa'id bin Zaid ingin tasis Sa'id bin Abis annau setuni Sa'id iku aqada ngalap sapa Sa'id say'an ing suici-ici min ardiya sangking tanahi bintan jadi dituduh mengambil tanahnya cara istilah yang kampung apa? Ngingkret, ngingkret iku memindah mindah patok walaupun sakilan mindah patok didakwa ngono bahwa somat hu mengko musui sopo binta ing Sa'id ila Marwan dilapuraki ila Marwan maring Raja Marwan minal hukmi sangking hukum Marwan bin Hakam faqala Sa'id ana kuntu akidu min ardiha masakan saya mengambil tanahnya perempuan ini ana utaing sun iku untu ana sopo ing sun iku ahudu ahudu ana to ngalap sopo ing sun min ardiya sangking tanah imro'ah binti saya aning suji-ji masakan saya mengambil ba'dal ladhi ing dan sa'usih perkara samitu kang krumu sapa ing suning aladhi min rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala sa'id wama samitu lan orang rungu aki sapa ing sun min rasulillah sallallahu alaihi wasallam wama samitu wamalan barang kola saat wamalan barang samitu ngoten wamalan barang samitu kang ngrungokake sapa ingsun kola Sa'id samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Rasulullah manutai sapane wong iku akhadha ngalap sapa man sibron ing sakilan hanya secengkal ngelih patok sakilan tok sibron minal ardi dulman kelawan ngani ngoyo tau wakau mongko bakal nopo ngalungaki sapa Allah ingman ilat sabi aradin tumengko maring pitu piro piro bumi ya senajan itu sakilan tapi sak mengisor ya berapa ton maja Allah ikun jangi dikalung no wong sing mindah patok iku ya hati-hati ya faqala lahu marwan faqala daulahu maring sa'id sapa marwan la as'aluka ora takon sapa ingsun ing sira bayinatan ing penjelasan ba'da daing iki la qaul faqala ngucap sapa sa'id allahumma ing kanat lamunono sapa binta Uwais iku kadibatan goro iki didungani koyok mau
Fa'ammim mongko kula aturi muta'ak fa'ammim mongko kula aturi fa'ammim fa'ammim ya fa'ammi mongko fa'amma mongko buta fa'amma mongko buta ngene apa basaruhu mripate pintu bi ardia waktul halan kula aturi mejahi tuan ing pintu bi ardia ing dalem tanah pintu qala rawi Kala dawuh sapa rawi nyeritane sapa Sayyidina Urwah ni An Arwi Sayyidina Urwah kala rawi famatat mengko mati sapa binta wes iki Mamu Said dongakno sapa wong tuwa sampai dawa umure suwe melarate iki yang ngono didongakno famatat mengko mati sapa pintu niku hatta dhaba saengga ilang apa basoru matane mripate binta wes iku umma bainama ing dalam suci waktu ya utaimra iku tamsi mlaku-mlaku sapa binta fi ardia ing dalam tanah ardia idwaqaat idwaqaat ing dalam tanah nikane lugur fi hafratin ing dalam jublangan pamatat mengko mati sapa pintu wes dadi ne ati-ati nuduh nanggone wong sing jujur temen iku eh kadang-kadang nek ndongano wis langsung dikontan karo Gusti Allah Wan Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ra'aitu minal ala bin Hadrami salata asya la azalu uhibbuhu abadan la azalu ora wis-wis sapa ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun ing sapa uhibbu demen sapa ingsun abadan ing dalem selawase ra'aitu minal ala bin hadram salah satu ala uhibbu demen sapa ing sena ala abadan ra'aitu hala qad al bahri ing apa qad al bahri ing ala firasi yauma daraini qad al bahri ing nyigar segoro ala firasi ala farasi ngatasi jarani ibnu ala jarani ibnu ala niku jarane ala ibnu Hadrami niku yauma qad al bakri ala farasihi yauma daraini ing dalem tirane daraini apa waqadima lan teko sapa ala minal madinah sang madinah yuritu ala al bahraini lamakan ono sapa nas iku bidihna ono tanah dihna nafida kang nafida mauhu Nafida kang entek apa mauhu banyune Nafida kang kholas habis apa mau banyune nafata'an dungo sopo ala Allah yang kusya Allah panaba'a mongko mengalir apa ma lahum maring nas minta di romlatin sangking ngisore ngisor-ngisore pasir wartawulan podo seger Wartawulan podo seger maknani ngombe terus seger maknani wartawu mongko seger soponas wartahal budalan soponas panasya lali soporo julun minum sangin nas bakdo mataing sebagian bandane rojul waroja rojul wakota ngalap soporo jul ing bakdo walam yajid orang nemu alma wakoroj tu mongko metu sopain sun mau santane ala aniku warotu mau minal bahroni sang tang bahren ila sofil basrah maring tanah sofil basrah falam akunna iku bilyas ono tetemu ing bilyas ono tanah bilyas mata mengkomati sopo rojul wananu utai kita ala huiri ma'in ingatas liani banyu wabda mengkomati lagi sopo Allah lana maring kita sahabatan ing mendung sahabatan ing mendung famautirna wanatorna mengko udan amatorna mengko udan-udan sapa kita fagosalna lan mengko adus sapa fagosalna amatorna mengko udan ngudani udan-udan sapa kita fagosalna lan ngedusi sapa kita ing rajul warna ngeduk sapa ing sulam maring rajul bisufina lan pira-pira pedang kita warna tekit lan ora landep apa walam nalqit lan ora mendem walam nalqit lan ora mendeng sapa kita lahu maring rajul parojakna mengko bali sapa ingsun nal hadya korare mendem sapa ingsun lahu maring rajul falam najid mengko ora nemu sapa ingsun mau di angko bring panggonane kuburane rajul digoleki wis gak ono lha iku
Wa an sayyidina Abi Sabra radhiyallahu anhu qala nazala tumurun sapa Khalid bin Walid al khairah ing tanah khairah qalu bojo ngucap sapa nas lau maring Khalid ihdar wa tiyasira as-summa ing racun latus kika illal ajam latus kika ora aweh ngombe ing sira sapa illal ajaimu maring pira-pira wong ajam. Hati-hati nek ndayuh nanggone wong-wong iku kadang-kadang sok diracun. Akhire faqala mengko dawuh sapa faqala ngucap sapa Khalid bin Walid uktuni nekanono sira kabeh uktuni nekanono sapa nas ing ingsun bi lawan sum fa qadau mengko ngalap sapa Khalid ing sum biadi kelantangane Khalid waqala Khalid bismillah iku tapi ratin niku nggone Hizbul Ahzab bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim bismillah wasara baulan ngombe sapa Khalid ing sum walam yadurru mengko ora mbayani sapa Khalid ing sum sayan ing suwi-wici. Dadi ini arep ngombe racun-racun yang membujukkan wis maca dhisik bismillahirrahmanirrahim. Nek gak ngandel, nek gak percaya nyoba ae. Tuku obat apa jenenge? Tuku racun ngono, tuku apa ngono? Tuku baikon ta apa ngono? Baikon iki lho. Ning nyoba mandi tenan po gak awakmu iki. Wis iso kaya Khalid bin Walid po gak ya? Tuku baikon mari ngono ngombe sadurunge ngombe maca dhisik bismillahirrahmanirrahim. Mari ngono ngombe. Insyaallah meni ditahlili. Insyaallah saleh mati sanmane. Masyaallah. Dakaro Ibnu Hajar. Dakaro nuturake sapa Ibnu Hajar pitadi bitahdzib. Maka dalika al-dhahabi fi siyari a'la inna bala wa an sayyidina Utsman wallahu alam bismillahirrahmanirrahim ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultub bina ya latif ya alimu ya khabir ya latifan lam yazal ultub bina bima nasa innaka latifun lam ta ultub bina wal muslimin ya alimasyirinna la tahtiki sitrohan wa asyikina wa ku'anna akullana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.